Sanggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Sadala ilaha illallah wa sadana Muhammad abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad awadin. Pelodun. Duit sini berani Gusti Kang Amor ping temati kang 12 wawasih. Bika terus saking umur sepuh pilih sepuh. Ingkang datu kinabekten meper waratin sagung pulangah para tamu. Kakung jinahan putri Widormatan. Kebarang aturaken lujeng siang, lujeng rawuh, lujeng lenggah. Kanthi kecokan mardu maradikan bali wonten wisma pahargyan genar pamunggati Bapak Sumarno Ibu Salami. Ingkang lenggah wonten ing laladan Cindhe Desa Gondang Legi Klego Boyolali. Dene kebarang pamunggati Boyong Basuki ngunduhat mojo manten sarimbit Bagus Arya Prasetyaji. Ingkang sampun kelampahan dhaup Roro Ayu Sri Lestari. Putri kinasih Bapak Marji Ibu Pariem iki saking latan ngrenjengan Desa Watu Gede Kemusu Boyolali. Ijab kabul menuju dhateng maca temanten sarimit kelampahan mangke kajuwanan kanthi berkah Gusti Kang Murbeng demati lawan iki memuji mugi maca temanten sarimit pikantuk wahyu jodoh kang jati satining jodoh keluarga kang sakinah mawaddah warahmah fidine fidine amin. Mangayun ngargaken suasana gembalaning bisa kang adinuhung pagelaran campur sari sedayu musik kreatif saking Laladan Sentul Keongan Nogosari Boyolali pimpinan Bapak Sigit Susilo nganti tri vokalis setunggal saking Laladan Solo 3 Diayu Nanda Octavia. Saking Laladan Mojo Songo vokalis Yosua Katemben 17 tahun masih puber yang kedua ya sebelum Masehi ya Dik Ayu Su yeay Dik cekeni lho ye. Sento amplop telu. Singkong keju. Lagu tatu sepiring berdua besan. Terus janda 7 kali lagu suye. Iblis tenan enek ya. Kowe iki rasa sio-sio. Oke. Lah kok jarang dadi mantuku Sidora. Kowe ora ngrestoni kok. Ngemek anakku Sidora. Mboke galak ra sida. Ya kudu. Ingkang nomor 3 saking Laladan Banyudono Boyolali. Diayu Risma. Vokalis mangayut kebangan libur mias bening sasono ngantarkan salam babugo lumantar sedayu.